apik ku butuh wong elek kanggo praktek. Zaman niku umpama tukang bangunan ngono seneng di petuk bangunan sing wis dadi karo bangunan sing durung dadi. Ya seneng bangunan sing durung hati, penggawean isih akeh. Petuk bangunan dadi kabeh mulih kok. Lha apa Mas kok mulih? Wis dadi kabeh udah. Wong iku kaya banyu diadahi botol. Banyu iki lho bening apa reget. Niku mboten konangan. Konangane nek dioco-koco. Bareng dioco-koco kok isih bening ya iku pancen banyu bening. Dioco-koco kok dadi butek iku ora banyu bening, banyu reget. Nek ana wong dieleki kok isih apik, diapiki kok isih apik, pancen iku asli wong bening sing pantes dilebokno swarga. Dadi mboten enten sing ganggu kula sampean biasa. Malah wong-wong sing gelakno kula sampean kadang-kadang niku malah kasih sayange Allah. Kula nate cerita dhateng jenengan. Siji dina Kanjeng Nabi niku mboten enten napa-napa, bujeng. Guyu niku dhewean. Sahabat nggih kaget. Lho, Kanjeng Nabi kok ngene saiki? Kok guyu dhewe? Ora kulino ngono kaget sahabat. Taklet Kanjeng Nabi, wonten napa jenengan bujeng piyambak? Aku kudu guyu. Lah nggih wonten napa? Malaikat Jibril rene, aku diceritani, aku ngrungokno critane kok kudu guyu. Cerita napa? Ana wong kafir, ana wong Islam perang karo wong kafir. Wong Islam mati dipateni wong kafir, akhirnya mati syahid. Lah wong iku nek mati syahid, ruhe nu dimulyakno ten alam barzah. Ruhe pindah nang alam barzah niku dijemput diadakno upacara besar sing nderek upacara ruhe para nabi, ruhe para rasul, para malaikat baris menghormat menyambut kehadiran ruhe wong mati syahid. Akhirnya wong mati syahid kok kaget. Ya Allah, kok mulyane ngene aku. Ya Allah, kula kok mulya. Ya Allah, gara-gara niku kula mati syahid. Kula matur nuwun ya Allah, tapi kula nyuwun ngapunten, kula dereng sempurna ayem kula ya Allah, nek dereng panggih tiyang kafir sing mejahi kula. Kula badhe ngomong matur nuwun ya Allah. Kula nyuwun tulung, kula njenengan panggihaken sekedhap mawon. Kula tak ngomong matur nuwun tok pun lega ati kula. Dungane dituruti Allah. Wong kafir sing mateni dibuka atine dening Allah dadi wong Islam. Terus dipateni. Akhirnya ruhe petuk ten alam barzah, rakut-rakutan. Dek sampean tak enteni gegeknane, Dek. Lagi teko. Aku saiki mati syahid. Ya mulai mau pateni geknane iko. Masyaallah, Dek. Enak, Dek. Matur nuwun lho, Dek. Matur nuwun. Ngono ku wong kafir sing mlebu Islam yo. Aku yo matur nuwun sampean, aku ngandani malaikat. Aku mlebu Islam jere sing gawe proposal sampeyan. Mulane wong mukmin niku mboten gadah gelo nang sinten-sinten. Wong mukmin niku enak, wong mukmin niku ayem. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Kula tambah sekedhik nggih. Ana wong telu iku njuwengkelno ati tapi asline nyenengno ati nek ngerti khasiate. Sapa wong telu sing jengkelno tapi nyenengno? Siji wong medhit. Rata-rata wong Arab patek seneng karo wong medhit nggih. Awakmu saiki kok warang dolan rono, mau wedhit to. Diperes ra netes. Rata-rata wong gak ngono nggih. Awakmu karo mertuamu kok ngono modele. Mau wedhit. Rata-rata wong ora seneng karo wong wedhit, padahal wong medhit iku manfaate gowedhe. Engko tak kandhani khasiate. Mulane Allah isih gawe wong medhit-medhit. Ngono ku mati ana sing genteni.
Nomor loro, sapa sing jengkelno tapi nyenengno niku? Wong ketus gondokan. Napa? Kotok. Gelok sithik wis moh aku wis ora rene neh. Napa namine ngoten niku? Ngamukan, ngambekan, nggih, ngambekan. Iku ra nyenengno tapi asline nyenengno. Akeh wong jengkel karo wong ngambekan. Ana wong ape silaturahim ziarah Wali Songo, takok, "Kak, engko sida ziarah Wali Songo?" "Sida. Aku mau jak." "Iso kok." Nah, wong iku ya mau jak. "Iso kok." "Moh, aku ora melu." Lho, lha apa? Ngamukan. Gondokan, aku gak suweneng karo wong kedus. Tibake dekne dhewe sing asline kedus. Nomor telu, wong dolim. Wong dolim, wong tukang ngrasani, tukang ngapusi, niku kan njungkelno nggih. Niku asline nyenengno. Lapa kok ngono? Ayo eling dipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalathun man kunna fihi hasaballahu hisaban yasira wa adkhalahul jannah. Ana telung perkara sapa wonge sing iso nglakoni telung perkara, wong iki oleh hadiah loro kanggone Allah. Siji, dihisab kelawan hisab sing gampang, dosa-dosane disepura Allah. Nomor loro, wa adkhalahul jannah, dilebokno swarga. Wis disepura kabeh dilebokno swarga. Dilebokno swarga nek ora disepura ibu wingkung kok. Saman rodok lawang omah dibukakno bojo, mlebu kamar dibukakno kamare, tapi ora dijak omong. Seneng napa mboten? Mboten, disepuro kathik dilebokno swarga. Malah wong alim-alim zaman biyen niku ra lebokno swarga ya wis pokoke di sepuro ati wis seneng. Kula sampean nek kepengin disepuro Allah, dilebokno swarga kudu iso nglakoni telung perkara. Napa? Tu'ti man haramaka. Awakmu ngelomani wong medhit. Berarti kula sampean butuh wong medhit kanggo praktek. Bu, sampean seneng ndi Bu ngelomani wong medhit karo ngelomani wong loman? Ngelomani wong medhit, ngelomani wong loman niku biasa. Ngelomani wong medhit luar biasa. Barang-barang sing larang-larang biasanya barang sing luar biasa. Dirawati nang lemari, dikunci, dijogo niku biasanya barang-barang sing luar biasa. Nah sing dikeleler-kelelerno kodanan ya wis, cuklek ya wis, dibanting wong ya wis, iku barang sing biasa. Kalau sampeyan pengen dadi wong sing luar biasa, ngelomani wong medhit. Ngelomani wong loman siji oleh ganjaran, mergo loman perintah Allah. Nomor loro, ngelomani wong loman iku dibalikno. Wong loman iku nek dilomani atau balik. Dadi enak kaya pimpong bolak-balik. Ngerap bondo. Mau ganti bungkus dong. Ngelomani wong medhit siji oleh ganjaran. Nomor loro, ngelomani wong medhit ora balik, ndelesep ilang. Nah nek wonge ra balikno, Allah sing balikno, mergo Allah sing gawe program loman. Nah lomano engko nek ra dibalikno aku sing balikno. Nah Allah iku nek balikno punjul. Wong nek balikno padha, gula 10 kilo balik 10 kilo kadang 9. Lho Dik, elingku kok 10 gek ngene saiki kok 9. Iya Bek, regane seje Bek. Regane seje kok jumlahe padha ya ora iso. Tapi nek Allah mboten. Allah pancene Allah iku sugih, loman, kathik ilingan. Sugih loman nang lalinan iki sik medeni kok. Sugih loman tapi lalinan. Iki Allah mboten. Sugih
luman ilingan. Nah Allah nek balikno jagung situ lho sama sele sawah. Titipno Allah balik atusan nggih Bu nggih. Katik komplit ana janggele, ana kogote, ana tebone, ana rambute, katik brintik. Mesti ngono ku Allah modele ngoten. Kula nggih sering angen-angen lha Allah gawe jagung katik ana rambute bareng. Padahal wong-wong ora doyan rambut jagung. Ternyata rambutnya jagung niku manfaate gede kangge kesehatan. Nggih. Sampeyan sampun semerap khasiate rambut jagung. Nggih kapan-kapan kula critani. Ya ruwen reno kurang akas barang wonten niku rambut jagung. Zaman tanglet Gus Makmun. Zaman dahar godokan jagung kok madarane sampan kembung. Wah, coba ning godhog campuri rambute jagung. Rambut jagung tenan. Enggak sehat. Mulane Siti Aisyah Bu, Siti Aisyah garwane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha niku nek sedekah mesti pesen karo khodame kengkenane, "Cung, nak ana wong iku Cung aja kandha nek kanggonku." Lho, wonten napa? Wis ta aja kandha. Lah wonten napa? Awakmu nek kandha, engko wonge ngerti nek kanggonku. Engko nek wonge ngerti aku susah, engko mundak dibalik balekno. Nah nek wong ora ngerti aku seneng, engko wonge ra iso balekno. Engko nek wonge ra iso balekno, engko Allah sing balekno. Bu, ana tangga duwe gawe sampean nyumbang gula 20 kilo. Siji dina sampean duwe gawe dhewe. Tibake tanggane sampean kok meneng ora balekno. Ngono sampean meneng apa nakokno, Bu? Ya sembopo ya asa antum selamat Bu. Nomor loro, watasilu mangkotoaka, awakmu ngonconi wong nyatru. Ngonconi wong ngonconi iku biasa. Ngonconi mungsuh niku sing luar biasa. Kula sampean niku nek iso aja ngonconi wong ngonconi tok. Kula sampean niku nek iso nek ngonconi wong ngonconi niki bahaya. Mangke nek kanca-kancane sampean do mati, akhire sampean malah ra duwe kanca. Entek Gus, kancaku mati kabeh. Resik. Nah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten nate kentekan kanca. Padahal modale namung kedhik lho kancane Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, terus sahabat Ali, Siti Khadijah. Tapi gak suwe, dilu kancane Kanjeng Nabi tambah kata. Gak iso kentekan kanca. Mergo Kanjeng Nabi ora ngonconi wong kancane tok, tapi ngonconi wong nyatru. Akhire kancane tambah kathah. Lah kula sampean iki urip butuh kanca, mati butuh kanca. Ayo eling-eling dipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mal majitu fi qabrihi illa kal gharik al mutaqawwis yantadiru da'watan talhaquhu bi waladihi min akhihi aw sadiqillah fa idza lahikatu kana dahabba ilahi min ad-dunya wa ma fiha. Wong mati nang kuburan niku nasibe kaya wong kerem, tawe-tawe njaluk didudut ngenteni donga saka anak, sanak, kanca. Dadi wong mati ku butuh donga kaya wong kerem butuh didudut. Niku butuh sing nemen. Nek ana wong lesu pengen mangan, kenek disemayani sak jam 2 jam. Ana wong ketelak pengen ngombe, kenek disemayani sak jam 2 jam. Ana wong kelelep nggih semayani. Tolong, sik tak ganti sarung. Apa meneh sik tak nutukno rokokku iki. Saking nemene. Nah arep-arep dongane sapa? Anak, sanak, kanca. Ayo diangen-angen. Sampeyan arep-arep dongane anak, piro anak sampean? Notok 12. Niku kae wis alate wakeh ngono. Rina wengi paling oleh 12 13. Mono sing ra oleh blas. Sampeyan arep-arep dongane dulur pira jumlah dulur sampean? Iki ana sing saged dikembangno sakake. Napa?
kanca. Mulane Kanjeng Nabi pesen kancamu 1000 kurang dolek kanca sakakeh. Terakhir wa ta'fu amman dolamaka, nyepura wong sing nganiaya. Wong sing nganiaya namine zalim, sing dinganiaya namine madlum. Wong madlum, wong ditipu, wong dilecehno niku kan nggih mboten enak. Niku namine madlum. Mulane oleh hadiah kanggone Allah napa? Du'aul madlum mustajabun walau fasikon. Dadi sampean nek pas gelo ngoten niku namine madlum. Niku nek ndonga mandi tanpa syarat. Ora kathik poso Senin Kemis. Ana wong pengen dongane mandi sampai ramangan sego. Mangan godhong jati. Ana wong pengen dongane mandi ku sampai nok kuburan. Iki ana donga mandi tanpa syarat digelakno. Iki ora wong Islam tok, wong kafir lho digelakno dongane mandi. Mulane Kiai Abu Musa Al-Asy'ari iku nek gegelakno cepet wonge diparani gakno jajan. Ucapan terima kasih mergo mbantu mandekno donga. Zaman niku nek pas digelakno wong cepet wong ya Allah kula gelo ya Allah. Donga kula mandi ya Allah. Mandi ya Allah. Kula mboten nyuwun kathah-kathah ya Allah, wong biasa-biasa mawon pokoke kula sak anak turun kula bahagia donya akhirat ya Allah. Mandi Gusti, mandi. Ya srit langsung sinyal full. Ya rano gangguan error barang rano tolalit rano langsung. Nanti pawaan kula sampean iki alah tuwep Pak wae digelakno nang donga. Ya Allah kula gelo ya Allah. Gelo ya Allah, jenengan semerap kula gelo nggih. Langsung donga. Pak, jere gelo iku ora oleh gelo niku notok 3 dina kanggo kesempatan donga. Soale kadang pas puncake gelo iku lali donga. Mulane duwene waktu 3 dina. Wong apik iku ora wong sing reso gelo. Wong apik yo gelo tapi iso ngempet wal kadhiminal ghaidha. Wong apik wong diapa-apakno ora ndegelo iku malah nguwatirno. Iki waras kok gak waras. Mau sarunge diplorot kok tambah plengah-plengah. Ya mesti kudu ngamuk tapi diempet. Dadi gelo niku angsal Bu, cukup 3 dina, punjul 3 dina. Kok isek gelo? Wah, mrawasno iki mati iso mlebu neraka. Saben dina Senin karo dina Kamis Allah dawuh dhateng malaikat, malaikat wong mukmin dosane tak sepura, kejaba wong mukmin sing digelo nang wong liya durung iso nyepura. Nek ana wong digelo nang wong liya durung iso nyepura, dosa-dosane ra tak sepura. Kula sampean aja kesusu maca istighfar, ra dirungokno Allah nek isih nyimpen gelo. Mulane kula nate matur wong iku nek digelo karo wong liya mati nang durung nyepura, gelo digawa sampai mati. Ngene iki umpama ditahlili kenek tapi ora tembus. Loh, Allah kok ngono modele? Allah iku nyepuranan. Pangapurane Allah kaya udan deres gembrojok rina wengi, nang ati kaya timba. Timba iku nek nglumah ana grimis gampang kedoman banyu. Timba iku nek mengkurep sak deres-derese udan ra kedoman banjir lho, nek mengkurep ra kedoman banyu. Lah wong gelo iku atine mengkurep. Mulane cah cilik rata-rata nek purek mengkurep. Nggih iku ngetutno atine. Wong wedoke kadang tiron cah cilik kok. Nek purek te mengkurep ngono. Nang wangel cutik-cutikane. Sampai selanang bingung iki lek tak cutik nganggo apa kok begek. Selamat selanang pinter guyon, ngetokno dhuwit dikelelerno. Iki dhuwite sapa Dik keleleran? Dhuwitku. Bareng nyekel lali kok nglumah dhewe kok. Jere selanang kok nglumah Dik. Terus lapor nek nglumah.
Jajal nek wani. Nyepuro wong nah sampai lali niku abot napa enteng? Nun? Abot napa enteng? Abot. Nah nek kepengin enteng ana teori kun ardon tahta aqdamil qaum. Awakmu iku nek iso siap dadi bumi tanah sing nok ngisor sikile wong. Bumi niku bahasa Arabe ardon. Ardon niku redo. Kalau sama ini bahannya teko tanah supaya wateke cek kaya tanah, ngalah redo. Setan teko geni, geni ku sombong. Geni rata-rata ndangak. Nek geni kok ndiluk iku geni gering. Lah kalau sampean bahannya teko tanah, cek wateke kaya tanah. Tanah iku lho, Gus. Masya Allah, manfaatnya gede, gak putus asa. Ditak-itak gelem, didoni gelem, dikerakal gelem, diuyui meneng ora katik nyebul, orang katik ngomong renak ya res meneng meneng. Bumi ku ngalah, tapi sampean tingali bumi ku regane tambah larang nggih nggih. Ndek kene ana tanah sing tambah murah. Mboten enten tambah larang, padahal bumi ya meneng ya orang regani wis meneng ae. Nggih sampun, mugi-mugi wonten manfaate. Nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kekalih dipun aturaken matur suwun, mugi-mugi kita sedaya saged ngambil hikmah punapa ingkang dipun sampun aturaken. Salajengipun inggih punika wawasan doa dipun suwun dumateng sedaya masayih kanthi kentesan setunggal. Sumangga. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ورسوله وفره ثم إلى أرواح خصوصا سيدنا فاطمة الزهراء البدر بنت الرسول محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح خصوصا الإمام علي بن أبي طالب بن الحسن والحسين وصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الجنة ويرد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدنيا والآخرة في سر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم اهد بمهدفتك وجودك وكرمك شباب من القرآن العظيم. من قلناه من قول لا إله إلا الله، من قلناه من قول سبحانه وبحمده، ما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك حاجة واسلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. ثم إلى أرواح خصوصا الإمام المحجر إلى الله أحمد بن عيسى الحبيب بن أحمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الشيخ الفضل المقدم محمد بن علي البلاوي. ثم إلى أرواح خصوصا الحبيب محمد المالكي الحسني. ثم إلى أرواح خصوصا والدينا ووالديكم وأمهاتنا وأمهاتكم وجدادنا وجدادكم وصاحبنا وصاحبكم الخاصة. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا ويسرا له بين أيديهم واجعله حجابا لهم من النار واشراء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وحجابا لهم من النار. اللهم بلغهم بهم من الفردوس على منازل واكتب لهم جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به إلى أعلى الدرجات واهلبهم في أولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة حسن الوقت بصالح. اللهم اجعل في قبورهم روحا وريحان والفزع والأمان والعفو والرضوان. يا حنان يا منان يا من إذا سئل عدو وإذا سئل عان
اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعانا وختم بصالحات أعمارنا وأعمارنا ولا الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تهينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مؤمن وابعثنا عليها يا بائس وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يا رب إلا من أتى الله بقلب سليم يا رب إلا من أتى الله بقلب سليم ya Rabb. Ya Allah Gusti panjenengan sepura dosa kula lan dosa para hadirin menika ya Allah. Panjenengan paringi rezeki ingkang halal berkah lan barokah ya Allah. Panjenengan dadosaken Islam iman ingkang kuat ya Allah. Dadosaken ingkang taat dumateng panjenengan ya Allah lan Rasulipun panjenengan ya Allah. Ya Allah panjenengan buka pintu tobatipun panjenengan dumateng kula lan para hadirin menika ya Allah. Ya Allah panjenengan paringi halalan thayyibah urip ingkang panjang umur ingkang barokah ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa bihaqqi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم بحق الفاتحة المعظمة وسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير أن تجعلنا من أهل الخير أن تفضل علينا بكل خير وأن تعاملنا معاملة من أهل الخير وأدفاتنا في أدياننا وأنفسنا وأزواجنا وأولادنا وأصحابنا وحبابنا من كل مهنة وفتنة وعبوس نظير إنك ولي كل خير ودفع من بكل خير ومعاد بكل خير يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد رب العالمين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين حمدا يوافي نعمك في مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك عظيم سنك اللهم إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجداتنا جدات جداتنا مشايخنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بلغ مقاصدنا مقاصد مشايخنا خصوصا شيخ الشيخ محمد الشيخ الفتح واقضي جميع حاجاتنا واقضي جميع حاجاتنا واقضي جميع حاجاتنا ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله يخلف الميعاد اجمع بيننا وبين حوائجنا في الدنيا الآخرة اجمع بيننا وبين أولادنا اجمع بيننا وبين ذرياتنا اجمع بيننا وبين تلاميذنا اجمع بيننا وبين مشايخنا اجمع بيننا وبين مشايخنا اجمع بيننا وبين جماعتنا اجمع بيننا وبين من أحسن إلينا اجمع بيننا وبين نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من خيار أمته اللهم اجعلنا من خيار أمته اللهم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا يا الله غدا في زمرته واحشرنا يا الله غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنة وطاعته وأمتنا يا الله على حبه وجماعته وأمتنا يا الله على حبه وجماعته وأمتنا يا الله على حبه وجماعته اللهم سلمنا وسلم من معنا اللهم بارك لنا بارك من معنا اللهم سلمنا وسلم من معنا اللهم إنا نسألك كما بلغتنا لأداء مناسك الحج والعمرة وزيارة قبر نبيك محمد في مدينة المنورة